tansah merah pamoring soksmo sinok semaya winayo ngasobi sini bantelangin kalbu pambukaning warana tanen saking liyap-layaping loyop pindha pesating supena sumusuping rasa jati
baliatur para tamu. Sowan kula sakadang TJ Campur Sari saking Taring Wonodaya Cepogo diriaken lampahing parigan boyong pengantin Bagus Agus Susanta SPD Roro Ayu Siti Khairiyah. Tunggu pengestu panjenengan mugi lampahing parigan manggih rahayu wilujeng tan manggih pepampeng. Kanthi sowan kula kinanten Tri Widuwati ing antawisipun Febri Magelang. Rika Susanti Purwokerto. Sinta Narulita Soran Klaten. Sinengguyung Kandang Makaryo El Nino Audio Professional Sound System Axis Multimedia Video Shooting Rini kenaken juru sembogo make up Wahyu make up Banyu Biru Biru singgah kani mertikaning begalih sawanipun mrikonco TJ Campur Sari.
kanthi suwani Putri Widowati ndherekaken lenggahipun sagung tamu Putri Kakung saha kandhangane manatur pasugatan dhateng panjenengan sedaya. Widowati tumuli badhepun sowanaken sing ado dhewe sik ka Purwokerto Mbak Rika Susanti kepareng sowan. Widowati saking Purwokerto. Purwokerto. Nggih. Jelok. Nun? Jelok. Ayo dukuhe rak Purwokerto to. Iya, tapi kok jumare teratapan Juragane campur sari. Lah iya, ku ngenteni ku lho Purwokerto adoh men. Selamat kagem Mas manten, Mbak manten Mas Agus Susanto SPD, Mbak Siti Khairiyah. Pun dongaken semanten ingkang rawuh insyaallah pun barokah dening Gusti Allah kasembatan ing dados dianipun. Amin. Mangun keluarga ing sakinah mawaddah tuwin warahmah. Enggal pikantuk tangsuling katresnan ingkang wujudipun golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Atur langan suka dhateng kersanipun sagung tamu Putri Kakung kanthi lelangan suka ing katur lumantar TJ campur sari. Ki diaturke lelagon jumbuh kaliyan sumasana. Borong dhateng panjenengan ing badhe pun aturaken menapa? Derek Mas, larasipun derek. Ngelmu iku kalekane kanthi laku leke sila awan kas tegese kas nyanto sani. Apa-apa Dek, aku dina iki seneng aku. Lah ngapa? TJ penyanyi telu nom-nom kabeh. Mulane nek selagamu beda men kan lho. Ya ora biasa wae. Mergo di live streaming aku ra wani neko-neko. Bojoku ya nonton. Bojomu nonton? Nonton. Oh minggu-minggu prei ya Mas? Prei. Nek nyeles prei. Setya Budya pangegesing derangkara. Dawaipun langgam napa? Kula ajeng nyanyi sewindu Mas. Oh sewindu? Nggih. Kok tak kira bocah gunung. Ya engko Mas. Oh engko. Nggih, no papanipun Jembar Bawira iki njenengan ning kono sik munggah kene ya tak tuntun. Mosok munggah kene Mas nganti gebluwak kaya mobilmu. Ora, tenang bae tak tuntun. Mobilmu semang. Bane kandele ra umum. Tak tuntun ngene. Ngene ra ya kira kesempatan ngemek-mek penyanyi. Ayo, aman-aman. Kowe kok kene sik. Kalau kameramen wis mapan ning kono. Nah, kowe rono sik, kowe tapis rono-rono. Kowe terus rono neh. Mangga. Thank you.
ngaturaken genging panuwun Mbak Rika Susanti panjenengan lenggah malih nenggo mangke samanipun kanca-kanca tiji atur pangripur dhateng resanipun sagung tamu putri kagung lampahi ngadicara nulya badhe kalajengaken tumantuk dhateng juru foto ing mangke sasampunipun setunggal foto menika larem satawis lampahi ngadicara ingkang rinakit nenggih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang rikalenggan menika kasuwunaken hubungan panjenenganipun ingkang winantewing pakurmatan Bapak Ustadz Nafiuddin. Malikinipun kantor dateng njenenganipun Bapak Ustadz Nafiuddin sasana yang swasana kasumanggaken semegenipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا إليها ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم ما جاء بالحسنة فله عشر
وما جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين صدق الله العظيم آخر القراءة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an nulya badhe kanajengken lampahing tata cara waosan pandonga tumantun dhateng lisan pingargi penganten kekalih tumantun jenenganipun ingkang ranting pangurmatan Bapak Haji Nur Salim sasana yang wanci kasumanggaken semoga